kan karek carane garis tempe ngono. Kasih dibayaran. Kalian ada anak buah kasih dibayaran Pak Pun. Sulap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, dumateng para alim ulama sesepuh sepuh, wabil khusus dumateng Gus Jamal, Gus Ipul saha Bapak DRS hormat ingkang tansah kawula muliaken, dumateng Bapak Nanang Fauzi selaku pelindung Majelis Angkringan Ayam Tentrem ingkang tansah kawula hormati, dumateng para bapak, para ibu, para sederek ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah semoga kita raosaken pujian puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula panjenengan sedaya ing dalu menika saged anggrawi punapa ingkang dados rutinan kula lan panjenengan sedaya inggih menika majelis taklim Angkringan Ayam Tentrem kanthi kawontenan sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Selawat serta salam mugi tetap kunjuk dumateng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi pinten-pinten tarbiyah dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga kula lan panjenengan sedaya saged mengenal punapa niku Islam lan saged ngraosaken manisipun iman lan mugi kula lan panjenengan sedaya saged angsal sabatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin amin. Kaula hormati ing mriki kaula minangkani muka simul awqat ing acara telu punika badhe maosaken tuntutan adicara ingkang badhe kalampah ingkang sepindah inggih menika pembukaan ingkang nomor kalih inggih menika waosan kalimah thayyibah utawi tahlil mangke dipun tutup kaliyan doa lan dipunlajengaken acara inggih menika sambutan saat ini pun kami menikah acara inti kula lan panjenengan sedaya ketika pimpinan sareng-sareng kula lan mangke dipun tutup kalian doa ugi lan dipun tutup kalian doa bersama. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang tansah kawula hormati, monggo kita pika acara ing dalu menika kanthi waosan umur Quran ing pangajap. Mugi-mugi acara ing dalu menika saged berjalan kanthi lancar lan boten wonten alangan setunggal punapa lan saged beto barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ridallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadiniyah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para sedherek tansah kawula hormati, kita lajengaken acara salajengipun inggih menika waosan kalimat thayyibah ingkang badhe dipun pimpin dening panjenenganipun Gus Ipul dumateng panjenenganipun kawula semanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ridwallahi ta'ala min hajatina wa hajatikum. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته أجمعين رضي الله عنهم شاء ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة إخوانه جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وجميع الملائكة الكرام المقربين والعلماء العاملين والخلفاء الراشدين وآل الصوفيات المخالفين خصوصا سلطان على الشيخ عبد القادر الجيلاني. ثم إلى حضرة سيدنا آدم وسيدنا حواء. ثم إلى حضرة أئمة القرى ورواتهم وطرقهم. ثم إلى حضرة أئمة المجاهدين. ثم إلى حضرة كل ولي وولية لله ومغربها برها وبرها أينما كانوا وكان القائن في عونه تعالى وخلت أرواحهم قدسهم أسرارهم ونور ضرعهم وجل درجاتهم وأمدنا بمددهم وأعد علينا بركاتهم وأمطر علينا غير كرامتهم. ثم إلى حضرة أولياء الله من حضرة قليل قليل بجوم. ثم إلى حضرة جميع المرشد معتبر وفي سنتهم. ثم إلى حضرة جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من المسافات إلى مغربها برها وبرها وشنبان وأمهاتنا وواجداتنا وجداتنا والمشايخنا ومشايخنا وأشهدنا وما له كان علينا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعافهم شاولنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة روحي para masyayikh desa Kalipujong akhos panjenenganipun murabi rohina Romo Kiai Mansur walihi wa talamidhihi wa usulihim wa furu'ihim ghafrallahu dunubahum. Thumma ila hadrati Romo Kiai Mansuri wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Abu Jari wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Fauzan wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Masudi wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Yakshan wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Zainuri wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Haji Nur wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Nur Hasim wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Wahrudin wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Mahmud wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Musali wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Khalil wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Masuk wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Nahrawi wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Burnawi wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Abdullah wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Mahbul wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Romo Kiai Ibnu Asim wa usulihim wa furu'ihim. Thumma ila hadrati Jamil Masih desa Kalipujong ingkang dereng kasebat wa usulihim wa furu'ihim ghafrallahu dunubahum sa'ulana wa lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khususan panjenenganipun pengasuh Majelis Taklim Angkatan Tentrem panjenenganipun Gus Jamaluddin saha pendamping-pendampingipun Bapak DRS Rahmat, Romo Kiai Masuri, Romo Kiai
Muhyiddin Anhar Romo Kiai Mahfud Sadiq Romo Kiai Abu Jalan sana-sana sibon mugi-mugi tansah benaringan umur ingkang panjang umur ingkang barokah benaringan warga ingkang barokah mugi-mugi tansah saged istiqomah mula mucal kula dalam panjenengan sedaya mugi-mugi tansah bertabarokah bermanfaat masyarakat witini wa dunya wal akhirah mugi saged istiqomah ala hadiniyah min kulli amali sholih wa bid'atillah lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ladematang sedaya jamaah majelis taklim sedayanipun lan lingkungan majelis taklim angkringan sedayanipun ingkang duriyah kita sedaya mugi-mugi duriyah kita sedaya tansah binaringan tetepipun iman tetepipun Islam lan mugi-mugi tansah dipun paringana kesehatan zahir kesehatan batin lan mugi-mugi tansah dipun maringono jembar rezekinipun lan mugi-mugi kita sedaya lan duriyah kita sedaya ingkang landhang sakit mugi tansah binaringan kesabaran kesarasan kados wingi uni ingkang telah ilmi mugi tansah binaringan ilmu ingkang kathah ilmu ingkang barokah ilmu ingkang manfaat maslahah fitni wa dunya wal akhirah ingkang telah rezeki mugi tansah binaringan rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah manfaat maslahah fitni wa dunya wal akhirah ingkang dereng pinaringan putra mugi ingkang pinaringan putra putri ingkang sholih sholihah ingkang dereng pinaringan jodoh mugi ingkang pinaringan jodoh ingkang sholih sholihah kula tarepengken sedaya duriyah kita sedaya mugi-mugi saged istiqomah nglampahi sedaya kasainan lan mugi-mugi pungkasanipun kula tarepengken sedaya wangsul wonten ngasal Gusti Allah kanthi kadhahan husnul khatimah ala hadiniyah min kulli amali sholih wa bid'atillah lahul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Cek sama cek lagi. Ayo. Mati. Lalu madang para muasis semua angkringan yang tentu sedayanipun khosatan panjenenganipun Bapak Nanang Fauzi mugi-mugi tansah dipun maringono umur ingkang panjang umur ingkang barokah mugi-mugi tansah binaringan keluarga ingkang barokah mugi-mugi tansah dipun kaberaken sedaya urusan-urusanipun dipun jembaraken rezekinipun lan mugi-mugi tansah dipun tebahaken saking bala dunya bala akhirah lan dumateng sound system ingkang khidmah wonten majelis menika Tribos Audio, Bolos Audio, KS Audio mugi-mugi anggenipun khidmah wonten majelis menika utawa khidmah ingkang barokah utawa khidmah ingkang dipun ridhoni dening Gusti Allah taala lan mugi-mugi saged istiqomah ala hadiniyah min kulli amali sholih wa bid'atillah lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Lan dumateng sedaya bendung majelis Bapak Ribut Bapak Bambang Nurtianto mugi-mugi tansah dipun paringi umur ingkang panjang umur mugi-mugi tansah dipun tebahaken saking bala donya bala akhirah dipun kabulaken sedaya urusanipun dipun jembaraken rezekinipun lan dumateng para pejuang negari khususipun dumateng Bapak Lurah, Bapak Pamong sedayanipun ingkang sampun rukini kita sedaya mugi-mugi tansah dipun ngapunten sedaya dosanipun
dipun paringon papan ingkang saged jabatan asalipun Gusti Allah Ta'ala al-hadiniyah lamul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan dumateng sedaya jamaah ingkang sedaya wonten majelis menika, mugi-mugi tansah dipun paringono umur ingkang panjang, umur ingkang barokah, dipun tambahan rezekinipun, dipun paringono warga ingkang barokah, mugi-mugi tansah dipun paringono kesehatan zahir, kesehatan batin, lan mugi-mugi tansah dipun tebaken saking bala donya bala akhirat. Lan tim dapur majelis dayanipun khasatan panjenenganipun Bapak Masud, mugi-mugi tansah dipun paringono umur ingkang panjang, umur ingkang barokah, pinaringan keluarga ingkang barokah, pinaringan rezeki ingkang kathah, ingkang halal barokah. Mugi-mugi tansah dipun kabulaken sedaya urusanipun, dipun tebaken saking bala donya bala akhirah, lan mugi-mugi saged istiqomah ala hadiniyah min kulli amali shalih wa bid'atillah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan dumateng majelis menika mugi-mugi terus majelis ingkang ngrembaka, dados majelis ingkang beto barokah mutar manfaat, dan mugi-mugi terus majelis ingkang dipun ridhoni Gusti Allah Ta'ala, dan mugi-mugi istiqomah ila yaumil qiyamah ala diniyah as-salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan dumateng para jami'i musannaf fi hadzal kitab wa nafa'a fi 'ulumihi wa bi asrarihi fi dharaini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من هو الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد استغفر ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم نبينا تقربا إلى الله تعالى بذكر فلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila man dzukira tasmahu bi barakatil Qur'an lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun barokah doa dumateng Bapak Mustaqim, dumateng panjenengan Allah semoga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وتبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم حمدا ساخرين حمدا نعيمين حمدا ينعم ويكافئ مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم تقبل سواء ما قرأناه من القرآن العظيم وما لنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا من قول سبحان الله بحمده وما استغفر على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد حسنة وزنة ورحمة نازلة كحضرة حبيبنا وسافرنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح من ذكرت أسمائهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وغفرهم اللهم انزل رحمة ومغفرة على الكفر من أن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا رحمة إنك أنت الوهاب واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا انصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami tahlil dan pun ditutup sekalian doa. Mugi-mugi punapa ingkang dados senjata hajat kula lan panjenengan sedaya istesipun ngijabi dening Allah Subhanahu wa taala lan sedaya dipun ingkang dipun kinten menika wau dipun ampuni segala dosa-dosanipun lan dipun tampi sedaya manikadanipun Tumebene dumateng keluarga kula lan panjenengan sedaya. Amin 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 rabbal alamin. Tukang adicarita salajengipun inggih menika sambutan pripun Abdul lanjut nggih kita lajengaken acara kita inggih menika acara inti pimpinan sareng-sareng kita sedaya ingkang badhe dipun pandu dening panjenenganipun Gus Jamal dumateng panjenenganipun kawula sumanggaken sallu ala Muhammad. Jangan ngerokok pinggang gue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Sahabat al-fadilah wal karamah, bila khusus dumateng panjenenganipun Ustaz Jamal, Ustaz Saiful, Ustaz Hanafi, istaya hadirin wal hadirat ingkang dipun muliakan Allah. Amin. Saderengipun semoga sareng-sareng kita ngaturaken puji syukur dalam Allah Subhanahu wa taala. Kini punapa wonten wekdal punika nggih namung kanthi izin dan pitulungipun Allah taala kita saged datangi rutinan kita saged nindakaken wiridan kita wonten ing angkringan punika. Mugi-mugi wiridan ingkang kita tindakaken dalu punika estu saged mewujudaken warid ingkang dipun kersakaken dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Salawatullah salamuhu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat ingkang dipun muliakan Allah.
nglajengaken ingkang rumiyin. Jere Pak Nabi iki duwe utang. Nggih lah mboten napa. Anggit kula rumiyin wis ditutup ning kali Pak Jamal, saya nang gelem. Sing riyen napa Bu? Lali. Wis kowe nak jawabane lali ngono. Alhamdulillah. Kalau rumiyin kita aturaken pilih kuburan niku bendino maringi pengumuman datang kita sedaya pilih pengumuman sekaligus ngewehi pengertian ijane Pak Tangin ini malah Thailand ini ora ketok. Oh iya cik nang kuburan ya. Ingkang sepindah nggih punika riyen kata aturaken pilih kuburan punika calon omah kita sing teng mriko kita kijenan. Mula nalika kita tasih paringi kesempatan sak menika kita kon golek kanca nggih punika kanthi napa rit? Apa Pak? Mbuh lali. Kanthi sregep deres Quran. Mundi nyanyi burung ya? Kurukur. Kurukur jere Pak Ibul. Ya ora apa lah. Ya kurukur ritek. Muga-muga ya iso dadi kanca tenan benjang. Ingkang angka kalih nggih punika wa ana baituz zulmah fanawwirni bi sholatil lail. Ingkang angka kalih kuburan iki ngowahi pengumuman dhateng kita. Warga Pujung, aku ki calon omahmu sing kowe esuk calone manggon ning aku peteng dedet. Karo Pak Juru Kunci ya ora dicepaki lampu. Karo Pak Gundul sing mae saking kuburan ya nyepaki lampu ya ning dhuwur tok. Ngene bendina ora mesti dimpakne. Mila kita ken golek lampu sakniki kanthi nindakaken sholatul lail. Pangapunten sing kathah Ki Mahfud saged tasik namung ngomong tok. Mugi-mugi timbangane aku kok dituntut ora malah repot tak matur pindah. Mugi-mugi panjenengan sedaya susipun ibu-ibu bapak-bapak yang sampun sepuh-sepuh niku biasane istiqomah anggonipun nindakaken salat dalu, salat tahajud. Kita-kita sing cek nem-nemin jenengan dongakne Pak Bu. Muga-muga dan ketularan gelem wengi tangi mboten namung ning jeding nguyuh tok utawa mateni alarm, tapi sekaligus gelem tandang nyaruk banyu wudu kek salat minangka kanggo lampu kita sedaya benjang wonten ing ngalam kubur. Ingkang angka 3 wa ana baitut turab wa ahmilul firash wa huwa al-amalus sholih. Ingkang angka 3 pengumuman saking kuburan, pilih aku kuburan iki calon omahmu sing nalika ning donya kita niku dicepaki sofa, dicepaki spring bed mendut-mendut, neng kuburan belas karo anak bojone lho kok digawani moritrok lemeke lemah. Enten sing digawani kasur. Kaya aku ya urung tau krungu ya. Ora ngene ramu sak kilan punjul paling 2 kilan, dawane nggih sak dawane awak kita. Ajeng dicepaki kasur sing model pripun mboten mungkin. Mila monggo mumpung taksih dipun paringi kesempatan gesang kita punika kita damel golek lemek, golek kasur. Ampun namung kasur mendut-mendut sing nggih turu sak menika tok, monggo kasur sing
badhe kita nggeni ketika kita mundi pundhut dening Allah dipun salap wonten ing kelane kantor NU napa kasure Pak al amalus sholih mumpung tasih dipun paringi gesang monggo kita kon tansah ngamal sing apik sesuai kalian kemampuan kita piyambak asalkan punika kagungan nilai duwe biji apik monggo dipun tindakne tembung sak tembung kalian konco monggo tansah kanthi tembung ingkang sae ampun ngantos nglarakne atine konco padha-padha metune saking lesan napa sih bedane abote bedane ning rasa tapi sepinten sih abote ngetokne tembung ingkang sae kan boten abot nggih kanthi tata-tata kanthi persiapan tembung sing sae tingkah solah bowo ingkang sarwa sae dhateng kanca-kanca dhateng tangga-tangga khususé dhateng keluarga monggo tansah tumindak sing apik tembung ingkang sae napa kemawon sumangga kita tansah berusaha ingkang sarwa sae hal amalus sholih ngamal sing sae napa kemawon rupane niku benjang saged dados lemek saged dados sofa saged dados spring bed kita wonten ing alam kubur. Ingkang saterusipun nomor sekawan wa ana baitul abai wa ahmilit tiryaqa wa wa bismillahirrahmanirrahim wa ihraqud dumu. Ingkang angka sekawan warga Bujung betul loh. Alhamdulillah. Aku kuburan iki calon omahmu sing neng jero kuburan kono neng jenaku kuwi isine ula jengking. Sing tukang ngeduk kuburan ki Bapak wae nate enek, Pak. Lek nalika jenengan keduk kinten-kinten nggih dereng enten, Pak. Ngelek janten wasik jenengan tutupne. Ngeduk kok moro-moro kalau jengking metu wae ngalih golek kene, ning kene kalau jengking tok ngeduk neh oleh ula, ngalih neh ora mungkin ngatutupne. Sing ngeduk kaya wedi. Artine niku panggonan awal kita nampi hukuman saking Allah Subhanahu wa taala. Mila nalika kita urip ngeten iki monggo tansah golek tombone, golek tulake upas, golek tulake upas. Nggih punika maos bismillahirrahmanirrahim. Setiap langkah, setiap perbuatan nopo kemawon ingkang kita tindakne monggo tansah dipun awiti kalian bismillah. Kan gampang ya, jadi ya benar. Aku mendino sing lakoni, cuma kadang lali. Ki kerep lali. Dari Pak Nabi kerep lali nih, aduh lah. Monggo tansah kita imut-imut, boten namung nguprak-nguprak dateng anak-anak le, arepe mimi arepe nyampo, ayo maca lokasi maca bismillah lah kok sing ngomongi malah Lumayan. Pak Rahmat lumayan. Wa ihraqud jumu termasuk malih tombone upas nggih punika ngilekne luh. Artine kita nalika wonten wau dipun dawuhne ketika kita nindakaken salat tahajud, salat wengi, nindakaken wiritan napa kemawon kanthi ngadah-ngadahaken maos istighfar, tansah ngakoni lek kita niku menungso sing kebak kalian kekurangan, entah kekurangan saking segi napa kemawon.
kekurangan ilmu, kekurangan ngamal, kekurangan nopo kemauan, kekurangan ingkang wonten ing kita niku bukti kekurangan kita. Pilih ingkang punjul namung Allah Subhanahu wa taala. Mila kekurangan ingkang kita tampi punika monggo tansah dipun istighfari kanthi syukur-syukur lek saged ngantos netesne luh. Nek rasa mahfud cek kangelan kok. Iso ngetes-ngetesne luh. Panana sing iso. Kita ngetesne lo, lepas butuhe kepepet, golek ora oleh ya Allah, ngantek milih-milih mripate iso. Lah dosane ora tau kelingan belas. Waksir ala zahri qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah liyumkina laka an tujibahu. Ingkang terakhir pengumumane kok kuburan, wong-wong sing urip, aku ki panggonan omah sing calon pok nggeni kowe esuk ning kono bakal ketemu malaikat sing jenenge Mungkar Nakir sing duweni tugas, duweni penggawean diutus kalian Allah ken ngurus ken nangkleti dhateng kita. Sapa pangeranmu, sapa nabimu, niku mboten kena Pak kita apalne. Nabiku Muhammad, pangeranku Allah. Alah ngapal ngono, kanca tembuh. Mila ketika kita taksih gesang wonten ing alam donya, waksir ala zahri, ngokeh-ngokehno nalika kowe manggon ning dhuwurku, artine taksih urip ngadah-ngadahaken maos la ilaha illallah. Di mana la ilaha illallah punika dipun dawuhne miftahul jannah. La ilaha illallah niku kuncine swarga. Niki sekedhik mawon tak tambahne sok kurang ben tutupne Pak Jamal. Jadi dadi utangku ya mbuh. La ilaha illallah. Ngapunten sing kathah wae dipun aturne kuncine swarga. Ngapunten jenengan nate prisa Pak. Kunci sing blunus kaya dene paku tok ngoten. Enten mboten, Pak? Mboten wonten. Setiap kunci mbuh kontak motor sing napa kemawon mesti enek rengget-rengget. Niku isyarah saking kalimah, niku mboten isyarah, niku filsafat sing dipendhet saking kalimah la ilaha illallah, sing hurufe la ilaha illallah niku enten. Nek kula tak waca mung enek 12. Aku rung tau ngitung nyatakne tenan. Hurufnya la ilaha illallah itu ada 12. Niku ngandung makna, ngandung pengertian. Bilih la ilaha illallah niku kok kena nggih buka swarga, jebret dilebokne nggih ngunci penak, kita kedah netepi 12 perkara. Akeh men dibake. Utangnya saya akeh utangnya. 12 perkara niku lek ndelok isarahe kunci niku kan mentongol mlebu ngono ya. Nggih Pak ya. Mesti enek sing metongol, enek sing mlebu. Sing metongol ning dhuwur niku jenenge ngamal zahir sing kudu kita lampahi, sing metungul nek sing ngomong mlebet ning jero niku ngamal batin sing kedah dilampahi karo ati. Wektune wis entek. Hah? Dia tak boleh aneh sejak mengendi gini. Sing 6 zahir. Kawula yakin kita sedaya sampun sami saged nindakaken, ya cuma mungkin kijane apa. Sing nomor setunggal nggih punika thaharah. Sesu kita setiap badhe nindakaken salat, badhe nindakaken ibadah napa kemawon mesti nindakaken sesuci niku ngamal zahir sing kudu kita lakoni. Sak menika perihal sesuci niku kathah sing dados masalah.
Artine napa? Toya sing kita siapne kanggo sesuci niku kula pengalaman mubeng-mubeng ya mabet menggane keluyuran. Sering banget mampir ning masjid, cepakane banyu mek gur tim. Sakniki jane kok malah mundak melarat iki jane piye niku lho. Banyu nyepakne banyu sak meter jane cukup lho kok trimo sak timbo. Niku arep sesuci yo repot lho. Ajenge sesuci niku repot. Kok mboten atine mboten saged ki mboten. Nggih saged kita gunakne tapi susah. Artine mboten setiap tiang niku saged gunakne banyu sing mek gur katahe sak timbo supaya saged netepi kanggo sesu. Ntarani wong saiki diarani masa kini lek karo Pak Nabi lek ngarani masa kini ki pira-pira wong miskin. Berarti wong saiki ki wong mundak melarat wong-wong yang gumen. Mundak ekonomis. Empuh diakoni to ora wis lah ngerti ya. Monggo lah persiapan toya teng daleme piyambak-piyambak aja namung ciut monggo paling mboten sak meter. Dicara Pak Rahmat sing tukang mulang pikir ngono luwih enak sak meter timbangane mekur sing swidak pas-pasan. Swidak senti pas-pasan susah. Mungkin ditiduk tak timbul wis kelong ora genep rompolane. Sak meter ngono Dik. Nomore sakniki wis enten napa jenenge niku sik apa? Kene tandon terus ning sabare tandon nek kimpul. Nek kimpul teman mriku ora samar kentekan niku. Wis ora usah buka keran wis buka dhewe malah sekejok. Kalau wani ngomong ngeten kalau meraktek nih damel kiambak nggih ngoten. Terus jadi kula gah anak kula ngarani kembali terserah. Jadi kula meh anek 2 meter dawane, ombone sudah. Sajenge ciblon kelakon. Artine pripun? Monggo lah. Soal toyo sing toharoh itu adalah salah satu daripada ngamal zahir sing muncul saking la ilaha illallah niku kita perhatekne ingkang saestu ingkang angka kalih nggih punika salat. Alhamdulillah. Yo senajan to raja. Yo syukur-syukur yo digatekne tenan lah. Kaya iki anak jenenge tak omongno yo krungu Allah bar iki alhamdulillah paling tidak senajan to nglakoni rada engko. Ngojo kok malah bengok-bengok yo kok yo wis adzan neh kaya wis mancing wektune. Mataku tandang gerung mari. Ya paling betul alhamdulillah dinono pangeran sing maring nyumur karo aku ci iso ketemu karo wektu salat. Pun ingkang angka 3 nggih punika zakat. Alhamdulillah monggo zakat tansah kita perhatekne mboten namung zakat fitrah ingkang kalian Allah taala dipun paringi luwih masalah harta benda nggih punika sing dipun wastani zakat mal kita gatekne ingkang saestu. Ingkang angka saterusipun nggih punika poso. Sing puncak malih kita dipun napa kita badhe kerawuhan tamu nggih punika bulan Ramadan sing wonten ing salebete Ramadan kita pikantuk kewajiban nindakaken siam itu adalah puasa atau adalah ngamal zahir sing lahir saking la ilaha illallah. Ingkang angka saterusipun menika haji. Lah kurang di duit wae ngaji nyanti yang masjid ae. Dari Pak Rahmat yang nonton. Terus duitku kurang kok. Yang masjid mawon. Artinya Jumatan monggo yo kita tenani, kita gatekne, aja ngenteni khutbah teko. Khutbah munggah lagi ta. Ya syukur-syukur yo rada Oleh ini tiang-tiang riyen lho, yang sepurin, niku ceritanya zaman sahabat niku jam 10 jam 9 ini wis bodoh budal. Kalau saya ini yang sawah apa-apa budal, ya boten lah. Paling boten iki ya jam istirahat jam 11. Cek toto-toto, jam 11 cek nutup-nutup nih. Ingkang terakhir nggih punika jihad ngamal zahir ingkang lahir saking la ilaha illallah nggih punika jihad. Jihad punika sak menika wis mboten enten jenenge jihad karo musuh, nggih punika jihad kalian hawa nafsune dhewe-dhewe. Bahkan jihad ingkang kados mekaten niku jihad akbar, jihad sing gedhe. Dene jihad karo wong kafir niku dipun wastani jihad cilik. Sing paling abot nggih punika merangi hawa nafsu.
niku gangsal. 6 ingkang zahir dene 6 sing batin. Nek netok mawon. Sing 6 ingkang batin nggih punika setunggal tawakal. Tawakal pasrah. Ingkang angka kalih tafwid. Tafwid niku nggih pasrah, tapi jenis pasrah teng mriku ki jenis pasrah bongkokan apa enake tanpa ngeluh sithik pun. Bahkan kelas wong ngeten iki ikhtiare ra patek gelem ya. Tapi duduk kuwi awake dhewe kelasé paling boten ya tawakal. Tawakal iki pasrah dateng nopo sing sampun dipun pesthekne dening Allah Subhanahu wa taala tanpa mayang mentoleh dateng weeli. Aku dijatah bakul kayu rasah meri karo bakul endok. Wong enak ora ngerti ora kenal bah-bah. Jepang. Jepang ora kentek meri karo bakul kayu jatahe dhewe monggo diterima kanthi lega-leganing ati kanthi tanpa ngurangi tanggung jawab kita datang Allah Subhanahu wa taala. Artine teko wayahe Allahu Akbar yo ayu leren di si ikmal li dunyaka pengen ane kelatur nih ngrawuh akeh ben tak baleni nah ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Penggayan dunya niku monggo dinyangi tapi teko wayahe. Penggayan akhirat penggayan dunya ditinggal mawon. Kenapa? Penggayan donya sakniki ora mari ditutuk nih mengke kena tenapa masalahe teng mriku dawuh Kanjeng Nabi ilinga lek kowe iki bakal urip selawase. Artine saiki ora mari kena tak tutuk nih sesuk lha dene salat. Nah sesuk ya nek zuhur neh ngono ya. Sumben ya nek zuhur neh. Nggih. Dirapel. Ngoten jenengan teni mawon sok zuhurne nganti teko tahun kapan ya bangkane zuhurne. Lah terus kapan nek kita ajenge tandang? Isolati. Napa ngenteni lekne? Isolati. Matur Pak Romat isolati. Mboten. Dirapel Pak Gundul. Dados pendamelan ibadah khususipun salat gangsal wekdal niku ampun ngantos dipun olor dipun dawuhne jare Pak Rohmat nalika ngaji takrib kae kenek salat perdu niku ditunda namung kranten nunggu jamaah. Lek mboten kranten nunggu jamaah ya monggo lah diusahane salat wonten ing awal wekdal. Terus tak terusipun malih sing nomor 1 lho. Di loro telu nomor 3 sabar. Sabar niku enten 3. Sabar nindakne taat, sabar ninggal maksiat, sabar nampi musibah. Di antara 3 niki ganjarane sing paling gedhe kiambak nggih punika sabar nampi musibah. Dipun dawuhne saged ganjarane sabar nampi musibah niku mboten kaitung. Dene sabar ninggal maksiat niku ganjarane tikel 500 derajat, dene ganjarane sabar nglakoni taat namung 100. Artine abot ninggal maksiat tinimbang nindakne to. Jangan dikira bahwa nindakne taat niku semangat sing kaya ngoten niku ganjarane kathah. Ketika kita ketabrak karo sing jenenge maksiat kok ora dinyanyi eman-eman nek ta. Pemane cek nom-nom ngene iki. Neng ngarepe nek cewek ayu luwiwat nek nglirik ya eman-eman tenanan. Roh tok niku rong trima, roh tok ora masalah jare masalahe. Tak tutne lakonmu teko ngendi tak tekani mripatku. Napa malih jenenge sabar nampi musibah.
entah niku musibah nopo kemawon, musibah penyakit, musibah ekonomi, musibah kuatah sangat musibah ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita ketika kita saged sabar niku kalian Allah badhe dipun paringi ganjaran ingkang kathah sanget ingkang tanpa upami. Bahkan niku lek didhawuhi teng mriku cara urutane sing paling kathah dipun paringi musibah dening Allah nggih punika para nabi medhun dhateng para wali. Kok awake dhewe iki wong menungso-menungso potongan kaya ngene karo pangeran kok amen diwehi musibah. Aku ki wali ya kira-kira ngoten mawon to. Husnuzon dhateng Allah, aku ki kira-kira karo Gusti Allah dikelompokne golongane kekasih Allah. Buktine apa? Aku amen dicoba. Ampun ngantos duweni penemu apa kuat. Boten mungkin Allah maringi musibah dhateng kawulane, dhateng perkawis ingkang boten ki ya kita kedah husnuzon dhateng Allah mesti kuat. Lek Allah sing maringi mesti kadang boten kuat mergo kita pun kadung suuzon apa kuat apa jane Gusti Allah ki gak ngerti kok amen ngene ae iki salahe dhewe. Kita namungken modal husnuzon penyono ingkang sae dhateng Allah. Saterusipun ingkang angka cancel nggih punika ridho ya ridho lega lilo. Dadi sabar nggih diterusne nang lega lilo. Diwehi melarat alhamdulillah. Paniwa. Diwehi melarat kurangan duit pas-pasan dari piye to ngene iki. Alhamdulillah. Baik, abot meneh alhamdulillah. Coba lang ya. Ora alhamdulillah bangga ae lho. Alhamdulillah ae. Ayo, jere Pak Hadi, ora muni alhamdulillah jere ya bangga. Wis malah penak muni alhamdulillah. Kok dene diparingi punjul kita nggih alhamdulillah ngerti yo punjulan iki tinggi apa punjulane mboten namung didel ning jero ATM tok enten teke wong liya sing teng mriku ingkang rasipun nggih punika zuhud napa zuhud iki apa kita topo nek cara maknane wong Jawa iki topo napa terus kita nek cara makna piringane jere nata upa kuwi lek zuhud napi nek zuhud wong sing ahli tirakat iki ning jero guwa nek teng mriki mboten niku nggih punika ngedoi haram ngedoi barang ingkang haram mboten kok terus gek witi ora duwe apa-apa mboten. Apa manusia kita parang sugih oleh tapi sing haram monggo dipun didoi parang sugih. Tokoh-tokoh supirin apa mboten sugih Pak. Kata sinten Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili ini sugih banget ya. Terus apa tokoh sugih. Sayyidina Utsman, mulai sugih banget. Ingkang terakhir nggih punika taubat. Dados 12 perkara niku ketika kita niku iso nglakoni kunci swarga dibuka nah monggo kita gambarne mawon. Kontak motor kita ketika kita lebok niki separo kena lho mboten Pak? Nggih ngontak kena ora Pak Nanang? Jek kok lebok lecek ya mesti kena. Tapi apa mungkin kunci swarga lecek? Mboten mungkin. Mila 12 perkawis monggolah berusaha kita tindakaken. Kanthi kita nindakaken 12 perkara niku wau mengko wau menjaturne teng alam kubur kita bari badhe dipun paringi gampang jawab pitakone mungkar nakir ingkang sekaligus punika dados kuncine swarga. Mugi-mugi Allah Ta'ala tansah maringaken hidayah taufik dhateng kita sedaya sehingga gesang kita wonten ing alam donya punika kita tansah saged ngginakaken kangge persiapan
Alhamdulillahirabbil alamin. Makatane wau lantunan selawat saking Bapak Miran, mugi-mugi saged nyiram atine kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Tungkap acara ingkang salajengipun menika sesi kedua ingkang badhe dipun pandu dening panjenenganipun Gus Jamal dumateng panjenenganipun kawula sumanggaken. Shallu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihil lima ughliqa wa khatimi lima sabaqa nasiril haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-aliyyil azim. Amma ba'd. Yang kalau hormati para alim, para ulama, khusus Bapak Kiai Mahfud, Bapak D.S. Rahmat, Gus Ipul, Bapak Ustadz Hanafi, wonten para sesepuh sepuh, wabil khusus penanggung jawab kita, Bapak Nanang Fauzi, aslinya soai Nanang Fauzi, tapi terkenalnya nama Pak Gudel. Alhamdulillah niki season kedua ingkang diaturaken wau teng season pertama salah setunggalipun kuncine swarga sing dohir niki babagan fikih. Niki monggo kita belajar sareng-sareng nerusaken ingkang saderenge ngoten nggih. Kalau wingi niki tasih nyuwun sewu mengki saged dikoreksi Pak Rahmat, Pak Mahfud nggih. Niki babipun masih masalah wudu. Masalah wudu dugi rukun utawa fardu sing nomor 3. Kalau wingi sampun niat basuh wajah, sing nomor 3 niki basuh tangan kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu utawi kang nomor 3 iku ghuslul yadaini basuh tangan loro ilal mirfaqaini. Niki kula zaman sekolah ilane niki keng maknani ma'a nggih. Ma'a niki sartane sikut loro. Dados namine basuh niku benten musab nggih. Lek basuh niki kedah mengalirkan air. Batasane niki ilal mirfaqaini sartane sikut. Lek sartane sikut niki sikute kudu melu di basuh nggih. Dadi yo sewu. Dadi tangan niki ambrih sae menurut syariat ya kudu nganti teko sikut. Nggih. Kula niki riyen nate zaman teng pondok niku kathah kunjungan nggih. Kunjungan niku kesane ngalah wong ini ku dinas awake gedhe. Niku pas jamaah ngasar napa niku nggih. Niku jawane nggih sareng-sareng jamaah teng masjid. Lah kersane ngalah niku klambine ra kena junjukne. Kok kena junjukne sak meter nggih. Lah niki pancen wonge kekar nggih, kekar gedhe. Lho sak meter. Didelok wudune kok sak meter. Nggih. Niku wallahu alam. Niku tasik kathah. Diunjukne ra kena klambine. Piye neh nggih. Mungkin ngoten. Tapi nggih asline jeneng wudu lek mbasuh tangan niku ma'amil faqaini sikute kudu ke basuh. Bahkan mengke disunahne dipunjuli mengke wonten babe piyambak nggih. Fa illam yakun mongko lamun ora ana iku lahu keduwe man apa mirfaqani sikut loro uktubira qadruhuma. Nggih, teng mriki lek pemahaman kula jaman niki nggih. Niki pancen wong niki gak duwe sikut nggih. Benten karo tugel nggih. Jadi wong niku kok gak duwe sikut, niku carane piye? Dikira-kira nggih. Dikira-kira nggone sikut. Kula kelingan ngeten. Zirok niki kan teko glugel hormat nggih, nyuwun sewu. Lah niki kula kelingan jaman sekolah. Jajal jenengan kilani nggih. Jenengan kilani sak dirok niku mesti 2 kilan nggih.
kilanane awake dhewe. Nggih cobi dikilani dhewe. Dugi pucuke driji sing dawa dhewe dikilani ping pindho. Iku lek mesti pas ugel-ugel. Tapi niku kilanane dhewe, aja kancane nggih. Niku berarti ugel-ugel niku nggih sikut, nggih sikut nggih. Niku lek secara hitungan nggih. Nah, mesti teko kene. Wis wong dhuwur wong ndek dawane niku padha, pokoke tangane dhewe. Niku padha nggih. Wonten keterangan malih depo nggih. Sak depo ngeten karo dhuwure awak niku padha. Cobi dipraktekne kula nggih, dereng patek praktekne. Depananku iki dawane 170. Kira-kira dhuwurmu ya 170. Niku kira-kira ngoten. Nggih. Dadi zira niku kena diarani rong kilane tangane dhewe. Niku rumus. Cobi dipraktekne mawon. Insyaallah mboten kleru niki ilmu nggih. Niku dadi umpama lan disikut ya sing genah niku dikilani mawon. Wah, iki berarti sikutku kene. Nah, permatan dipunjuli titik. Ngoten dadi monggo wudu kita cermati ngoten nggih. Wa yajibu wa yajibu husruma alal yadaini fi sya'ri. Dan wajib membasuh tangan kalih niku lek enek rambuté. Kersane ngalah tangane niki lebat rambute. Niku ya kudu rambut sak kulite basuh. Tapi kersane ngalah niki rambutnya titik kabeh nggih, umum. Wajar nggih. Wasil ate uci-uci pami wonten rambut tak daging napa? Rambut tamban. Tumbuh nggih. Niku ya kudu wajib. Wa usbu'in jaidatin kok tangane wong niku kok 6, ya mungkin mawon nggih. Niku ya kabeh kudu wajib dibasuh. Wa adzafira lan pira-pira kuku. Nggih, kuku niki nggih monggo kita cermati. Mboten usah nimu kuku, nggih, keranten mungkin lek reget sing lek kanthi regete nemen gak iso garik, gak iso mlebu nggih, mboten sah nggih. Nggih, contone mengke wonten lajenge wudu ya kudu dicermati tas golek lamban andul. Kena pulut utawa kena cat sing bagi tukang nggih niku. Niku bisa saged ngarani toyo nggih. Dados kula kelingan niku pro napa lenterange guru kula nggih. Niku wonten suatu pondok utawa sekolahan nggih. Niku lek dina Sabtu niku mesti wonten pemeriksaan kuku. Ngoten. Dina Sabtu pemeriksaan kuku lek ora cendhek ditutup. Niku perhatiane napa manfaate kok dina Sabtu. Mulai Jumat ben ketok-ketok nggih. Kamis utawa Jumat mesti wedi ketok-ketok. Golek kesunane. Jadi lah Sabtu dikerengi, kok Jumat ben ketok-ketok. Niku ngoten. Jadi lek boten hajat nggih, kukune ndek-ndek mawon nggih. Wa yajibu izalatu ma tahtaha min wasahin yamnahu usulal ma'i ilahi. Jadi awake dhewe niki wajib ngresiki reget-reget nek ngisor kuku. Nggih, saking reget sing saged menghalangi utawa mencegah toyone niku mlebu. Nggih, monggo nek kukune ireng-ireng nggih. Nggih, niku saged diresiki walaupun mungkin nang kitab-kitab perintu teng sarah-sarah niku wis sakadare nggih, mboten napa-napa wonten tapi sing hukum asli niku lek kedahe kukune nggih diresiki, diceki ajenge wudu tangane enek penghalang mboten kados pulut, kados cet. Nah, ngoten niku nggih. Pun iki masalah basuh tangan. Nggih, wonten pertanyaan monggo kita bahas sareng-sareng. Alhamdulillah niki Pak Drs. Rahmat rawuh. Nggih saged kita bahas sareng-sareng. Saderengipun kula ndek wingi wonten UPR nggih. Insyaallah Bapak Hakim nggih. Kula ndek wingi ngeten pami jamaah nggih, jamaah enek sop pertama niku sik kosong ngoten nggih. Bare enek sing bare sop loro iki wis enek wonge tapi gak gelem maju. Awake dhewe niki teko keri. Niki gawe sop teruse mburi apa ngebegi sing ngarep bolong nggih. Nah, teng keterangan kita kula buka niku ngeten.
awake dhewe niki lek urusan donya niku kanggo biasane golek sing sempurna. Ngoten nggih. Ngecat omah sing apik, sembarang apik ngoten. Lek urusan akhirat ya dianjurne sing paling apik. Nggih. Teng keterangan kitab lek awake dhewe teko keri erek sing bolong niku malah disunahne nyruntul. Nggih. Disunahne nyruntul walaupun wis salate wis lekas. Liwati gak masalah. Alasane kuwi wong salah. Wong burine sop bolong niku wong salah. Waya dibeki kok gak kelemu beki. Niku berarti wong salah. Nggih. Alasane ngoten. Lah lek konteks sing kedua, upamane enek sop wis bek mencep awake teko diwemple. Niku disunahne malah geret sing ngarep tapi pinggir dhewe kok golek bacor. Ngoten nggih. Saged nganu nggih tadi ini saged druntul tapi prakteknya ya wangel kok dilirik uang nggih. Tapi asline ngoten druntul diparengne dengan alasan kuwi pancen wong kleru. Wong kudune maju kok gak gelem maju wong kleru. Jadi asline mboten ngajeni wonten sajadahe. Mboten napa-napa niku diliwati disruntul mboten napa-napa sebab wong kleru. Wong kleru nggih. Wonten keterangan ten napa niku kula buka. Kudune kan maju, mboten purun maju niku dadi statusé wong kleru. Dadi turuti kleru kabeh. Nggih, ngoten. Alasane wae kan kota-kota kan itu alam rangpek to. Enggak menengae. Nggih, ngoten alasane ngoten. Wonten teng keterangan insyaallah wonten kula. Intine lek pancen tujuane ngebeki sop bareng nyruntul. Nggih, nyempurnane sop. Pun ngoten ana Alhamdulillah Bapak Ibu sedherek ingkang saking hormati sesi 1 2 ingkang sampun kalampa kita lajengaken inggih punika sesi ketiga tanya jawab iki wau enten sing napa niku pun napa niku anu kula pertanyaan ngoten nggih dumateng Bapak Sudik kula senagaken pertanyaanipun monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati para gus-gus yang ada di atas angkringan. Ada Gus Jamal, Gus Ipul, kemudian ada Pak Ustadz Mahfud yang kemarin kami dengan Pak Hadi hadir di tempatnya Pak Mahfud, kemudian ada Pak Rohmat mentor saya kalau di masjid, kemudian ada Pak Hadi, Pak Hanafi. Terima kasih atas waktu yang diberikan. Kami izin yang saya sampaikan di DM itu 2 pertanyaan. Yang pertama bab sholat, yang kedua bab mendengarkan pengajian. Yang pertama mulai bab sholat dulu. Ketika kami perjalanan dinas dari Blitar ke Mojokerto atau kebalikan pulang dari Mojokerto ke Blitar, itu sholat subuh ataupun sholat maghrib saya itu selalu terlambat di masjid perjalanan. Begitu kami sudah melaksanakan sholat sendiri, tiba-tiba dari belakang ada masbuk gitu ya, orang yang mau jadi jamaah. Sementara niat kami kan sholatnya sholat sendiri. Kemudian ada orang datang nopo bau, intinya dia jadi makmum. Kemudian yang menjadi pertanyaan, bagaimanakah untuk status sholat kami sementara kami niatnya sendiri, tetapi ada jamaah, apakah berlaku yang nilai-nilai sholat jamaah itu? Itu yang pertama. Kemudian yang kedua tentang mendengarkan pengajian, membaca Al-Quran lewat musik atau lewat kaset atau lewat sekarang ya mendengarkan di televisi. Apakah nilainya sama dengan kalau live seperti ini yang dilaksanakan pengajian langsung, datang di lokasi dan mengikuti kegiatan itu?
Demikian 2 pertanyaan, mohon penjelasan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat berjumpa lagi. Kemarin saya janji pada Pak Zotik ini memberi tulisan jawaban istighfar kemarin sudah saya siapkan, tapi tadi lupa lagi. Tapi tidak ada. Kalau nanti hari Jumat kalau saya bawa sudah ada artinya. Tadi kami sudah janjian dengan Pak Adi, Pak seberangkat duluan saya minta tinggal karena saya ada janjian sama Pak Ahmad. Alhamdulillah. Ali. Orang sudah hafal Pak Setik. Orang sudah hafal istighfarnya. Tapi artinya memang itu ada. Yang itu yang dibaca dengan itu. Alhamdulillah. Pertanyaan dari yang pertama. Jadi begini Pak Batik. Untuk jamaah ini yang beda itu hanya 2. Satu, masalah jamaah imam ini wajib niat jadi imam itu hanya satu saja, sholat Jum'ah. Imam wajib niat jadi imam. Tapi yang lainnya itu tidak ada kewajiban. Artinya sah, entah itu niat jadi imam atau tidak, jamaahnya sah. Tetapi kalau tadi seperti jenengan yang dikepuk tadi, ini berarti jenengan sudah diberi toleransi bahwa saya ikut. Ini seandainya jenengan mboten ikut tapi sudah tahu ini jadi imam, ini sudah jadi jamaah, dapat pahala jamaah, dan ini sah. Yang nggak boleh itu kalau makmum orangnya itu yang satunya jamaah kosor, kemudian makmum sama orang yang biasa, nah itu nggak sah. Kecuali sama-sama jamak kosor, kan itu kan sama-sama biasa toh. Jadi ini sah dan ini nggak apa-apa, sudah dapat pahala. Yang ini ya sah, kemudian imamnya walaupun tanpa berubah niat karena sudah tahu kalau saya ini sekarang jadi imam, itu sudah jadi imam. Artinya sudah dapat pahalanya jamaah. Ini. Bacaan dikeraskan Pak berarti. Dikeraskan boleh, tetap. Jadi dikeraskan itu bukan untuk loh Pak, untuk jamaah. Pribadi pun seperti kesunatan ya, disunatkan membaca adzan dan iqamah. Itu pribadi atau jamaah sama saja, bukan berarti masjid sunatkan, kalau di rumah enggak. Tidak, tetap jenengan bapak sendiri di rumah ya disunatkan adzan juga iqamah. Tapi kan kadang kan nggak mau kalau di rumah ada sendiri, itu nggak apa-apa. Jadi jadi tanpa iqamah aja, baca iqamah, artinya dapat pahala. Jadi artinya itu sudah sah, sudah kalau memang itu waktunya subuh ya dibatalkan. Saya tidak banter nggak apa kan gitu, dibalik. Mestinya subuh itu dibaca banter, kalau tidak banter makruh. Atau dibalik, siang mestinya lirik dibaca banter makruh itu aja. Jadi jenengan tahu walaupun tidak jamaah dibanderi ya dapat sunat, berjamaah ada orangnya juga tetap dapat sunat. Jadi urusan banter enggak itu bukan karena jamaah tapi karena waktu subuh disunatkan dibanterkan kan gitu. Jadi terserah dibanterkan oke, mboten nggih oke, tapi kalau tidak dibanterkan ya tidak dapat kesunatan untuk dibanterkan itu aja, tapi tetap sah itu jalan pertama. Untuk yang kedua, jelas pahalanya lebih banyak yang sini. Karena Pak, jenengan yang baca Quran aja itu loh, itu beda. Pertama itu yang satu dalam keadaan berwudu, yang kedua di dalam sholat. Kalau nggak sholat ya nggak sholat tapi dibaca. Lain membaca Al-Quran biasa seperti saya a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim, dengan saya membawa Al-Quran itu pahalanya juga ada lagi, apalagi ada orangnya. Kenapa? Ada nilainya, ada suaranya, ada orangnya. Kan berarti pahalanya apa? Pahalanya satu itu mendengarkan, dua melihat orang yang baca, itu juga ada pahala. Jadi dapat lebih, jadi tetap walaupun pahala tetap banyak yang langsung gitu ya. Lain kalau adzan.
Kalau adzan itu walaupun baik, tapi tidak disunatkan kalau speaker. Speaker yang tip loh. Tapi kalau yang langsung tapi tetap itu ya disunatkan. Tapi kalau radio diputar adzan, ya itu tidak disunatkan. Walaupun juga dapat pahala jawab adzan, tapi artinya nggak ada perintah untuk menirukan. Tapi kalau tip yang langsung orangnya itu juga diperintahkan untuk menirukan gitu. Oke. Tapi nilai pahalanya kalau nyetel audio itu tetap ada. Ya tetap ada. Semua yang baik itu ada pahalanya, apalagi niat itu Al-Quran jelas itu langsung ada pahalanya. Semua sesuatu yang baik itu ada pahalanya, apalagi Al-Quran jelas ada. Entah itu dari mana, itu Al-Quran tetap ada pahalanya. Gitu. Terserah dari tip atau radio atau siapapun. La'alakum turhamun ya. Itu menawa-menawa itu jenengan atau kita dapat rahmat dari Allah karena mendengarkan Al-Quran itu, doanya dari Al-Quran dari Allah itu. Ya, gitu. Mantap ya Mas Sadik, dapat dibanterkan. Oke, bisa dikeraskan. Monggo kali itu nih Bapak Sadik, saking bapak-bapak utawi ibu-ibu ngesakne bertanya, monggo. Mas Zairi menawi makmum, Nggih. terus boten ngertos makmum ini ku kan makmum dateng yang sholat sunat kados kan jenengan ngerti kan enten kadang-kadang Nggih. niku pripun? Mboten apa sah. Jadi soal ya wis. Bahwa posisinya imam dan makmum. Nggih kan iki an sholat sunat. Kali makmum. Oh, ya saat tasbih iki. Enten tiyang teko. Makmum salat tahajud. Nggih, terus lek mungkin saya dibui Pak ya Mahfud nggih. Salat niku walaupun imame salat sunnah, makmume salat fardu, sing penting gerakane padha niki sah. Lek ngerti namung makruh. Macam sing ora oleh gerakane ra padha, imame salat mayit, imame salat fardu, gerakane ra padha utawa salat gerhana. Gerhana kan rukuke pindho. 2 kali. Nggih, niku mboten pareng. Selagi cek padha gerakane niku pareng. Sah. Kula nate crita ngeten. Kula nate teng masjid Qobliyah dhuwur. Enek wong nyablek, nyuwun sewu kados wau, plek. Tiyang niku lek dicablek, sing sae mesine niat dadi imam. Niku pertanda lek awake dhewe dadi imam. Langsung teng ati niat, aku dadi imam, wis pun cekap. Nggih. Bar kula Qobliyah dhuwur, kula dicablek. Bakno sing nyablek kula niki salat dhuwur. Ngeten. Akhire kula bar ngoten mundur. Genti nyablek. Ada. Niku salat dhuwur. Niku pareng. Nggih. Lah, bar nyablek kok dicablek genti. Lah, ngoten niku pareng. Nggih. Nggih contoh ngoten pareng. Tapi lek ngerti sak urune asline makruh. Nggih. Bisa wong ngoten. Enten nggih tadi caplek-caplekan mboten napa-napa. Terus monggo lintune. Monggo Pak Kus. Karena pas Monggo Pak Ir, monggo. sholat tasbih. Kula sering kula salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumatan, Nggih. adzan sampun mantun. Nggih. Niku sunate qobliyatan wa tahiyatan ingkang riyin. Nggih. Kang direne sing pundi? Nggih. Mane nah. Nggih. Tane rokok. Ketika seorang adzan dikumandangkan, adzan kedua nggih. Nggih. Tapi lek pun adzan, pun khutbah, Pak Yai Mahfud pun khutbah, niku sing apik langsung 2 rakaat tahiyatan masjid. Karena itu yang carane kangge hormat kalih Gusti Allah teng niku bertahan, tapi suratnya sing pendek mawon. Cepet sing penting dari sing penting cepet tapi sing penting tumak nina. Sing kula bolak-balik kula yo ora nginceng pas ndorong ngoten teng masjid niku lho pas ini dalil lho kecepetan. Jadi wong-wonge bar
ngene langsung ngene. Lah niki sing paling padha niku termasuk teng Al-Qur'an nggih. Tumaknina niku wajib. Bacaane ora wajib. Tapi obahe niku lho, bar iki ngeten terus kira bablas. Lah niki sing bahaya. Sing mestine sing apik ngeten jegrek terus niki lho. Bacaan iki ora diwaca ora apa-apa pamane. Tapi ini menengi niki lho. Lah niki Al-Qur'ane genah. Sing tumaknina napa? Pas sujud. Terus napa? Lungguh di antara sujud, kemudian itidal, rukuk niku wajib tumaknina. Dari kula pas itidal ngeten bareng ngeten kok ngeten. Bablas ngeten. Lah jelas niku mboten tumaknina. Walaupun niku dipilih foto lah niku. Lah sing penting sakjane mendene kudu itidal meneng terus baru terus waduh lah niki sing rada sing gampang kecolongan. Tapi arep ngomong ya kaya keminter ngono kan. Ya tapi kula jawab nggih kata ngoten nggih. Dadi kesimpulannya jawabane anu wae nggih. Lek pun imam pun maos khotbah niku teng kitabe ken tahiyatul masjid tapi sing cepet tapi tetep niku dijaga tumakninae. Sing penting cepet rasa suwate sing dawa. Namun niku tok pun. Nanti nggih, ayo. Lek anu kok ndang adat dan Buddha. Tapi tumakninae. Monggo lintune satu. Buddha maksudnya. Nggih, satu lagi pertanyaan, monggo. Nuwun saya Mas. Nggih, monggo nganu Pak Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Mengenai wabarakatuh. wudu yang dibasuh tadi. Nggih. Ulama tangan. Mergo jejinge gede. Nggih. Iku mbon siram tapi langsung Cemplung nih. telepon niku. Nggih. Lulup pisan ya Allah. Usah. Nggih, dados lek basuh tangan dicelup ning ngoten. Nggih. Dados masalah basuh niki ketentuan asline nggih niku sing penting rata nggih, sing penting rata. Tapi lek masalah ngomong kesunahan niku ngoten teko pucuk munggah. Ngoten nggih. Asline sunahe ngoten. Dadi lek wajah teko dhuwur mandhap. Ngoten nggih. Tapi lek tangan niku lek ning jeding pas malah yo teko pucuk medun pas. Tapi lek nek kran kadang kleru. Iki sunah. Jadi lek kran niku nggih ngeten kuwi. Jadi kok pucuke. Kok pucuk ngeten nggih. Niku sunah nggih. Lek masalah sah botene pokok teles kabeh niku sah. Ngoten nggih. Nggih. Jadi Basuhe dugi lekek. Wah, oh, sae. Takut awake kene. Niku. Asap sunahan berarti. Nggih. Sing sae sing penting teko ugel-ugel dibunjuli titik. Nggih, niku sunah. Teko napa? Dure gugel. Nggih, napa niki sikut dibunjuli titik. Ngoten nggih. Pun nggih, lagi pokok rata. Ampun, nggih. Pokok mungkin lek sampai leket so nek akhirat sing percaya sampai leket. Lekek rambut kan. Ampun nggih. Nggih, monggo Gus Damang. Panggalino enek ora? Enggak ada. Panggalino rawuh mboten? Mboten. Nggih, monggo. Cocokane lek putih. Alhamdulillah, mugi-mugi awal tu akhir wonten manfaate nggih. Matur suwun sangat atas kerawanipun Bapak Mahfud nggih. Pun waleh, pun kapok ambut nggih. Kapan-kapan andel nggih. Malah dilekne kok Panggah. malah dilekne. Sak wanci-wanci nggih. Panggah nyuwun tulung ngeten nggih. Hormat nggih. Lahumul Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abaihi wa ummahatihi minan nabiyyin wa mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa